iki uga turut dimeriahkan karo Mbak Mintul no. Ngono ya Mak. Pancen bener. Ngono. Diaturi munggah ana ing pepanggungan kareben paring hiburan menyapa warga masyarakat ana ing Blitaran. Pancen kepara nyata dikurmati. Ora sah ngangel-angel diracikne prau layar wae no. Ngono praon. Kanggo ngormati Mbak Mintul kareben munggah ana ing sasana budaya. Ngono irama seger. Monggo kula aturi minggah wonten ing pepanggungan Mbak Yu. Celorot. Ya. Luar biasa. Cekelimik sih. Wis to, wis cekelimik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam wilujeng dalu. Good night untuk Mbak Mintul. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu Mas. Mikir benakne sik Den. Sugeng dalu Mas Abang. Oke, Selama tidak jumpa dengan Mbak Mintul. Nggih, pripun? Terakhir petuk ning ndi ya Mbak Mintul? Jenengan jek eling ora ya, Cak? Nggih, eling. Eling to? Nggih, kalih sinden ngantuk niku to, banci niku to. Wah, sinden ngantuk iki sapa? Sing ngwenten niku lho, sing mripate ngene niku. Oh, tumpul to. Nggih. Kok iso sinden ngantuk iki lho. Petuk terakhir ini Gembenggeng lho ketok Gembenggeng. Lagi nika to sanes. Iya kae. Luar biasa. Apa kabarnya Mbak Mintul? Alhamdulillah sehat Mas Abel seperti yang dilihat sekarang. Weh, sehat bugar nggih? Bugar sehat. Pertama petuk Mbak Mintul nganti tekan ripa lungguhan iki lho. Pripun? Awak sampean ini ora sudo, ora nambah tetep segini. Loh, sampean berarti mengamati aku. Lho ya no. Maksudnya setiap manggung kok tempuh karo Mbak Mintul niku mesti tetep semene. Panggah semene ya. Panggah semene. Ideal apa kelemon apa kekuronen? Piye ya nek ngarani ideal ya ora ideal, nek diarani kelemon ya ora kelemon. Ngene Mbak Mintul. Pripun? Umpamane ya, iki sindenku. Siji, loro, telu. Sinta, pesek, aulia. Iki upama diumpamakan sebuah buah. Apa? Iki apel batu. Apel batu. Ijo kae. Cilik ning seger. Duduh. Duduh. Terus sing nomor 4 kae jenenge Mbak Seli. Mbak Seli. Mbak Seli kae mau buah jeruk. Jeruk. Jeruk iki jeruk apa niki? Kecut ning seger. Kuwi jeruk. Ning sindenku loro kae semangka. Semangka. Gede dibuka, duduhe mak piyoh. Piyoh. Duduh pol berarti. Duduh pol. Nah, saiki nek jenengan niku umpamane ideal kelemon ora, kekuronan ora. Jenengan niku umpama buah niku kula upamakan tewel, Mbak. Kok tewel kok buah kok tewel kok. Lho tewel iki klebu buah lho. Lho sanes no. Lho, nangka, Bos. Oh iya wis kuwi pokoke. Tewel kuwi nek sampean iki ibaratnya ngene lho, Pak. Tewel kuwi dari nek saya dinget kuwi saya gurih rasane. Iya. Dadi nyapok to kok diarani gudeg kae saka tewel ya mergo iki gurih kuwi mau. Mergo gurih kaya sampean. Malah ngoten ya Mas Akbar ya Allah sampean. Rada kono to ben aku saya jelas. Piye? Melihat sampean. Ben nyapot aku tak lho kene lho. Beh, ya aja ngono to. Pantes napa mboten tebulek kula mriki? Pantes. Aja kok nek sing nyeneni. Sapa to saiki gandengane Mas Akbar iki? Mboten enten. Warga Blitaran ingkang dados seksi. Oh, ngaten. Wiwit jaman riyen ngantos sepriki dereng wonten kabare dalang Akbar niku kambon kalih wedokan niku dereng wonten. Ya perkados, Bu. Pak, perkados mboten? Mboten. Percaya ora? Percaya apa gak? Ora. Ora berarti ya bener ngono lho. Berarti kambonen. Salam-salam sik, Mbak. Oh nggih. Heeh.
Salam sih ya. Ya no, salam dan doa dulu. Oke. Assalamualaikum. Kompak Mas kabar wong kene. Kompak. Sugeng dalu. Lho, ya ta kompak ta? Kompak. Ya Allah, jan tak dongakne kabeh desane kene, wargane sehat seger waras panjang umur. Amin. Diparingi rezeki ingkang melimpah berkah barokah. Amin. Terus apa nih yo? Sing gung duwe bojo muga-muga ndang duwe bojo. Sing wis duwe bojo muga-muga wong lanang-lanang lho ya sing ngomong ya Bu ya. Sing duwe bojo muga-muga tambah rezekine, iso ngopeni bojone, iso ngopeni anake. Ngono lho ya. Mboten lho Pak, mboten tambah bojo. Sampeyan apa mampu? Sitok era entek kok. Mbak Mintul. Nggih. Salah satu kekaguman kula kali panjenengan niku selain suara niku joget, Mbak. Oh ngaten. Nggih. Berarti sampean termasuk ya mengamati jogetanku. Sik, sapa sing ngendang dicekeli sik? Sapa? Ayo, seperti sapa sik? Tio sik, Cus, maju sik, Cus. Sampai bawah apa gimana? Jajal spot sembarang cah. Spot sembarang manut panjenengan. Ayo, Mas. Iki rungokno sik lho, Mbak, tapi spote. Oh, rungokno sik, engko jogete sesuekno karo iramane gamelan iki. Okay. Nek iso menyesuaikan berarti jenengan hebat pancene. Dirungokne sik tapi aja dijogetne sik, ya. Oke. Pun spot bebas mawon. Padune pengen delok bokongku ae. Ora, iki kok kabeh. Dirungokne sik. Dirungokne sik. Piye? Iso njogeti irama sakmeniki mau? Kecil. Weh. Ngremehne aku. Remene. Jajal ya. Ngremehne aku. Oke, lanjut. Ayo jajal, Mas Jus, kendangane Mas Jus sepotane. Ben dijogeti Mbak Mindul. Jogete kaya ngapa? Tak unjukne sik Mas Akbar. Oh, aja nemen-nemen lho ya. Oh, gak iki wis aman. Yo, Ayo. yo. Mbak Mindul, Piye? aku berharap sinden-sindenku Astabrata bisa menirukan gerak-gerak seperti panjenengan. Walah, kon niru Mbak sampean, Mbak. Sampeyan di sini sebagai juri. Oke. Tadi dijajal sitok-sitok, dijajal sitok-sitok. Penabos setuju ora? Iki matane kok ya Pak bener to ya. Setuju ya, Bra? Setuju. Lah setuju. Engko joget koyo ngene iki mang. Ya to sing penak wae dipermudah. Jogete dipermudah. Engko Oh gitu. Heeh, dipermudah. Engko sindene satu-satu, engko sing biji sampeyan. Aku oke jurine aku. Ya, ayo Mas. Kita contoni neh ngono. Heeh, contoni diperhatikan. Oh iya, sing rodok muda ya. Ya, diperhatikan. Oke, yuk. 1 2 3. Penak to? Penak. Mek gur ngene-ngene tok lho. Heeh. Mek nggo ngongkek karo endur-endur. Mek gur. Lah ngono tok lho, Mas. Mosok angel ngono. Kalau kayaknya piring. Iya. Ayo teko Sini dulu, dari Ayo. sini dulu. Ayo Sin. Ayo berdiri. Saisone, Pak. Saisone. tunjukkan bokongmu Sin. Saisone. Ora apa-apa, semampunya saja. Semampunya. Aku tak sanding ibuke kene. Semampunya. Ben ketok bokong. Lah gitu, semampunya saja. Heeh. Sesuai dengan Mau sing nilai sampean ya, Mbak Midul? Nggih no. Oke. Yo. Rodok rono no. Yo. Jendit titik. rasa di priaya
Rodok nengah no. Ayo. Mas Akbar ben genah ngono lho. Oh ya. Yo, 1 2 3. Ya. Ayo Sin. Bokongi, bokongi. Sik to. Kowe iso joget kok jelungup lho, jelungup. Kok iso? Hah? Oh menikmati kok Mbak Mintul. Oh menikmati. Tapi aja jangan jelungup lho ya. Oh betul-betul ya. Ya. Ayo, satu kali lagi cus, ayo. Ayo. Duduk lagi Sinta, terima kasih. Berapa nilainya Mbak Mindul? 7. 70 ya? Bokongi kurang ini lho Mas Akbar. Sesuk anu yang disumpeli. Apa ngono lho? Sumpeli bantal. Setelah Dek Sinta, ini Wah, peserta berikutnya calon manten. seneng aku iki. Mesti nek calon manten iki kan mesti wis dikursus dhewe karo calon bojone to, Pak. Wah iya, wis di sekolah karo bojone mesti. Ayo, Mbak Pese jumeneng bojone. Ten tun tak tuk gendang mbokmu, tak tung gendang mbokmu ngono lho. Lah iki jelas gak usah ditanya. Wah iya, wah. Nah, ayo Sri. Ayo 1 2 3 4 Sri. Yo. Ayo Sri. Wacinan. Itu tadi gerakan apa Mbak? Penguin. Apa? Iki mang gerakan opo to iki mami? Berarti nek Dek Sinta tadi 70, Mbak Sri pesek berapa nilainya? 20. Lah, Lah wong sing dikongkon bokonge malah ngene. malah sudone kok oke men to 70 nyang 20 lho. Lah kan sing dikongkon bokonge, sing maju dodone Mas Akbar. Oh, 20 paling materine lagi tekan semono. Sik, sapa ki Aul. Iki yo calon manten neh. Iki. Calon manten neh. Aul ngadeg ul. Ini kita juri kita. Ayo. Ayo Mbak Aul. Ayo. Tunjukkan kemaluanmu. Kemampuanmu. Iya. Meru e. Sudah siap? Are you ready? Madepe sembarang rene kena rono kena. Madep rono ya kena. Ya, apa ki? Nyapa? Gak, sik Mbak. Iki madep rene. Rene kena. Bokonge ning ndi? Bokonge ning kono. Bokonge ngene. Terus tanganku ning ndi? Tangane ngene. Ngene. Iya. Oke, terus bareng ana gerakane muter. Titik. Kena, iki mudhun titik. Nah, heeh, sikile maju sitok. Ya, wes. Ya. Sik to. Rumah saku lho sing gampang nyedot rokok sebot. Pak lek nyawang aja nyedot rokok keselang kebongko. Ayo, Aul. Yo. Yo, Aul. Koyo perang. Mangsaku sindengku kucluk kabeh bengi iki. Ya wis ora apa-apa lah, ora apa-apa. Sing penting kucluk ning kompak. Ning kucluk ning kompak. Ya. Iki nilainya 110 keluwian masalah. Lho. Lah bokong iso diuncal ning rono-rono e. 70, 20, 110. 110. Keluwian Mas. Diling-iling ya, nilainya diling-iling sendiri. 70, 20, 110. Sik, Mbak Seli engko sik. Yovika sik. Jare ibuke sik ya. Weh, ora no. Iso ibuke sik tak tembak. Yovika sik.
Iya. Ya Vika. Mang bisi aku pengen jarene Mas Akbar. Lah iki iya Jal, ki nilaine piro? Sing koyo sing tak arahi iki ya. Apane kok kuwalem iki jelas ki anu iki senengamu iki. Iya ta? Anu iki lho luke iki lho Mas Akbar. Oh iya, look apa look? Luke ya mesti kayak oh, tampilan. Tampilan. Kalem, berwibawa ngono umpane. Mbak niki penake madhep pundi? Madhep rene engko bokonge madhep rono. Ya? Wis nggak sengaja. Dene wedok wis waleh ngono kuwi ya. Ayo, 1 2 3 are you ready ya Vika? Yuk. Duduk sik. Pitike wis ngendhok pisan. Lah windoke dijikok ban diceplok Mas Akbar ya Mas. Nilainya berapa? Nilainya emang gak podo dhewe to kendangane. Loh, kendangan itu apa itu nyetrum saka anune? Wonge ya? Wonge. Oh sesuai. Piro? 50. Dadi ki mau 70, 20, 110 kae 50. Aduh. Iki sing terakhir iki ketoke apik. Nisa, Seli. Ayo. Ayo Li, ngadeg kok Li. Line ngadeg yo. Lho. Ayo Mas iki. Seline ngadeg ya ayo Li. Nuwun sewu Mbak Mintul. Lho. Urung tak omongi. Napa? Nek ki engko jelas apik Mbak Mindul. Kok ngerti lek apik? Lho, iki sindene iki anu senengane sing jaipong kuwi. Oh, ya jelas dipas-pasne. Apa maneh ngene iki sing jaipong Mas Jus piye tambah cinta. Iya. Mbak Sel, upama sampean sing ngendang ora Mas Jus iki ora budal ya dene iki. Ora budal. Iku mau saking abot-abote Mas Jus sing ngendang jaipong lho, Mas. Iya. Ngantek kaya ngono kuwi lho. Mbak Mintul, kula angsal niki ditutori sekali lagi boleh ndak? Sayang. Nggih, kula wis rada lali niki. Diwarene kok. Oh, diwarene satu kali lagi. Ganti gerakan nenek no. Wah, gerakan. Anu konsekuensine nek diwarene ganti gerakan. Aja linggo lho ya, mburi kuwi. Iki madhep ndi? Kono ya. Sak madhep-madhepe pun. Ya wis sak madhep-madhepe. Ini ya, Pak? Ya no. Ayo, Ben Mbak Mindul sik. Luar biasa. Bu, Iso? Lek atasane ngoten kula nggih saged. Saged apa mboten kula, Bu? Iso. Wis to percaya, njajal. Ngadepe mrikan nggih Mbak Mindul. Perlu bukti. Iso iya. Ada prono. Mas Jus kendangane sing enak ya, Mas. Ya. Ngomong ya. Tangannya kayak ngene dhisik ya, Mbak. Oke. Mikir-mikir salah nih. Sampai bawah lo ya. Ayo. Yuk. Hey. Wes anu mulai aku. Lah napa kok mulai? Apa yo enek kok sinden kok memperkosa panggung lho. Loh, Lah ya. lah niku mau contone Mbak Mintul ngoten sih. Lho kok Tapi iso. aku seneng Mas Sabar. Lho iso kaya tawuran ngene. 200 nilai iki. 200. Lho kan. Paling apik. Paling gurune bener-bener nggih Mbak Mintul. Bener Jan. Sik, Mbak Mindul karo Mbak Seli, Mbak Mindul berdiri. Oh berdiri. Gini. Sekarang gini. Iya toh.
Sik. Ini tadi nak sinden. Nggih. Sinden kabeh dijajal. Kudu enek perwakilan dari penabuh satu. Ini Mas Cemplon ini, Mas Cemplon ini. Mas Cemplon. Ini goyangannya hebat. Ini. Tarik paksa tarik. Cemplon. Tarik. Ayo tarik. Ditarik. Cemplon. Tak tarik sih pane kok manja. Ayo toh. HP-ne jelek. Nyapa to kono? Kok pecean barang iki? Tak tambahi 50. 50 ke lho. Iki kerja Ayo, wis sedina. ora apa-apa. Wes ben diwarai sik. Kok lungguh? Oh yo titipan yo ki engko balik ning awakmu. Piye to sampeyan apa disangoni 50 kok malah nyangoni? Yo. Berdiri. Aku percaya karo bakatmu, Mas. Dosa. Yo iki sing senenganku. Iki kan biyen melu Mas Sabar. Wah, lah kok kula rong lahir niku pun ngetuti kula kok. Burung lahir. Ayo Mbak Mintul. Ayo. Diwarai pisan Kas. Mbak Sele duduk sik ya. Oke. Mas Le ngene. Iki rada keras, Mas. Lanang kok pengrawe Lanang tok. marai. Yo. Lah ngono. Apik iki. Mbak, kangelen, Mbak. Loh, wong lanang kok tantangan. Sing halus-halus sik lho. Iki to. Sederhana. Oh, iya, wis. Sederhana tapi alon-alon sing sederhana. Sing mudah diingat, Mbak Mintul, sing mudah diingat. Sing rada lalian Sing mudah soalnya. diingat, wae. Walah, jek enom kok ya lalian iki kakek mangan brutu. Ayo, sing kalem, sing anu sederhana wae. Ayo Mas, keras tapi jogetnya sederhana ngene ya. Sederhana. Yo. Yo. Sawangan lho ya. Iya, yo. Oh, kayaknya tak colok. Yo. Nah, ngono ae. Wah. Iso plon. Aku yakin kamu bisa. Waktunya. Ayo Monggo. plon, mboten Mas jalan iki lho. Mas, sampean Mas kok mulai mau fokus karo bokongnya Mbak Mintul sih. Kok jalan. Ayo. Orang delok gerakane. Agak maju. Ayo. Tangane. Tangane piye emang? Sik. Arahno, Sik, Mbak delok, Mintul. sik, delok. Iki nek tunjukne iki ben bokongnya ketok. Arahne. Terus, Tangane. Yo. Ayo. Tangane. Pinggang. Tangane kayak pinggang. Ini lho Mas. Nganu Mbak Mintul. Iki kayak wong nantang. Mas Karis iki biasane goyangannya pitik-pitikan biasane. Piti-pitian. Pitik-pitikan. Saiki wis tau piti-pitian. Wis tau. Wes, ayo, Eris. Ayo. Tangannya dikek pinggang. Pinggang. Lah, dua-duanya. Dua-duanya no. Ayo. Iki ser tak kentek. Lah ngono lho. Ayo, 1, 2, 3, 4. Ya. Yo. Mon. Wis, tak sangoni 50. Ki mon joget tok pitik-pitikan pitike dumpu. Wis mang gak jogete apa-apa. wong mendem. Kembali lagi wis. Nilainya piro? 10 Mas kok joget wong mendem iki.
Kok bar mie ngono kae lho. Anu Mbak Mindul karo Mbak Seli nembang bareng ya. Oke, siap. Iki wis, aku ora maksud tembange apa ning niki ada permintaan mbok menawa saged nek mboten saged lintune mboten napa-napa. Ninggal katresnan lali janjine kapilut. Napa? Monggo ayo berundingan berdua sing kompak kira-kira napa? Napa? Heeh. Heeh. Napa? Heeh. Oh ninggal katresnan. Oke Rio. Niki panjenengan saking sinten niku Mas Akbar? Sik tak bacane. Assalamualaikum saking Pak RT Mariadi. Pak RT Mariadi. Sik teng mriki tiyang. RT 3 duka nggih kirangan RW 2 Blitaran Kidul Kali. Tolong Pak Dalang, Mbak Mindul nyuwun gending niki wau. Ninggal katresnan lali janjine kapilut khususipun kagem bapak-bapak perangkat kalian sedaya masyarakat Blitaran. Oke, siap. Ninggal katresnan dulu nggih. Nggih. Yo langsung dadekke kanca-kanca. Heeh. Yuk. Ayo Mbak Mindul, aku diwuruki jogete. Ayo. Ayo. Aska berapa? Suka. Oke Mbak Tul. Ya. Ojo lali bawaku. Uga mono tetes janji-janjimu. Aku kan sedia satu.
ditelaske? Ya. Oke. Ojo lali pawanmu. Muga-muga kapan janji-janjimu. Terima kasih Mbak Seli, duduk dulu. Terima kasih Mas Sabar Mbak Mintul. Nggih, Mbak Seli. Mbak Mintul jangan duduk dulu ya. Oh, tidak. Ini juga ada permintaan lain. Iya. Saking sedulur-sedulur menika saking luar negeri wonten ingkang nyuwun setunggal gubuk asmara wonten malih lintang asmara. Lintang asmara. Ada juga ini. Selamat malam Mas Akbar niki saking Jabrik FMA. Badhe nyuwun lagu Langgam Dadi Ati. Kula kintunaken para penggemar wayang kulit, semoga Asta Brata semakin moncer. Amin ya robbal alamin. Anu ya, anu Mbak Mintul. Upama lintang asmara kepiye? Oh nggih, duet ini ku Kalih Mas Heru man ya. Mas Oke, Heru, oke. siap. Mas Heru mriki Mas Heru. Mas Heru. Wah, jan Mas Heru niku idolane jenengan kok, Mbak. Aku mengidolakan dia. Wadah. Ket biyen lho, Mas. Oh, ngaten nggih. Heeh, jan luar biasa. Mas Heru niku seneng bombong nek bintang tamune kula niku le tempuk kalih jenengan niku. Aku arep mengidolakan sampean yo ora wani. Ora napa-napa bebas mawon nggih. Bebas nggih. Ayo Mas Heru. Halo. Halo, wadah. Lho iki kanca lawas lho, Mas. Oh, ngaten nggih. Kat sampean rong lain aku sok kancan. Nggih dhisikne 250 saiki larang era. Kok 250 to? Dhisik kira teke. 150. Mul malah 150. Oke ping pindho ya 250 ya. Ping pindho. Tanggapane. Nggih, Yo, lintang asmara nggih Mas Heru nggih. Oke. Spesial Blitaran bergoyang. Wau anu Nggih. Mbah Lurah Bu Anis. Nggih. Bu Anis Ibu Edela niku lho, Mas. Oh, nggih. Rawuh niku dulu lurah di sini. Oh, dulu mantan lurah. Nggih. Nggih, matur nuwun Bu sampun dipun berkahi. Nggih. Wah, luar biasa hebat. Halo, Bu. Yo, Mbak Mintul istirahat duduk dulu. Oh, iya, Karo Mas ambekan Aldo. karo minum-minum dulu. Tak selingi sinden-sinden Asta Brata. Ayo, bacotke. Mbak Sri Wahyuni, jumeneng Mbak. Sepote coba kaya ngapa? Yo.